Lahire Arjuna. Ana ing sawijining dina Begawan Abiyasa, Madrim, Puntadewa, Yamawidura, Kunti lan Bima kumpul ing kraton nunggu baline Prabu Pandhu. Ora suwe dumadakan teka salah siji utusan saka Pandhu kang anggawa warta yen Prabu Pandhu nembe wonten tugas ndereke Basudewa tindak ana ing tlatah Mandura. Dewi Kunti kang nembe mbobot tuwa banjur nglahirake jabang bayine. Saka kelahiran iku, bayi kang lagi wae mbrojol saka njero weteng Dewi Kunti banjur digendong dening Bima sing ora liya yaiku kakang saka jabang bayi kuwi mau. Bima nggendong adine menyang tlatah Mandura kanthi kawalan saka Begawan Abiyasa. Ana ing tlatah Mandura, Ugrasena sowan wonten Dewi Mahendra lan Dewi Bandrayini. Piyambake sedaya padha nungguh kerawuhan Basudewa. Ora suwe banjur Raja Basudewa dumugi kanthi didherekake dening Padu lan Arya Prabu. Dewi Bandrayini kang uga nembe mbobot tuwa banjur nglairake jabang bayi kang ayu lan diparing asma Sumbadra. Ora suwe Bima teka ana ing Mandura kaliyan gendong bayi lanang yaiku adine dhewe kanthi kawalan Begawan Abiyasa. Banjur bayi iku dicaosake dening Prabu Pandhu kang ora liya yaiku bapakne. Banjur Pandhu pawe asma dening bayi iku kanthi jenengan Parmadi. Semono uga Begawan Abiyasa pawe jeneng Palguna dening anak Dewi Kunti. Sawetara Bima dados kakange pawe jeneng Jlamprong dening bocah kuwi. Bocah iku sakmangke dadi kesatriya kang bagus lan kuat, kelebu ana ing bagian Pandhawa 5 kanthi julukan terkenal yaiku Arjuna. Ana ing papan kuwi sakmenika awonten bayi loro kang gadhah asma Parmadi lan Sumbadra. Banjur Basudewa mangku keloro bocah kuwi. Parmadi ana ing pupu tengen lan Sumbadra ana ing pupu kiwane Basudewa. Saka kono keloro bocah kuwi dijodohake kawit bayi cenger lan Basudewa sabda yen saka keloro bocah iki sesuk bakal anurunake keturunan kang dadi raja.